Ndak, kula niku ngaji niki kula niati, kula ndak pernah ngaji di sini ndak saya niati. Terus kula niku nate teng Raudhah niku berkali-kali. Dan saya punya as-solawat al-mukhtarah, solawat-solawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Sayyid Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali, kayak ada sekian solawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di Raudhah itu angger tak waca liyane iku mesti pelat. Pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang nggih kula waca niku. اللهم صل على سيدنا محمد الذي طرزت بجماله الأكوان. Jadi طرزت itu ya Allah, berikan sholawat engkau kepada Nabi Muhammad sing طرزت بجماله الأكوان. Yang karena dia, karena beliau, alam ini menjadi tersaji indah. طراز itu maknane naman sing apik. Wong Jawa riyen ndarani طراز ku nam-naman sing apik. Jadi misalnya kain disongket. Nah, songketan sing jadi seni terbaik iku wong Arab dari napa? طراز, napa? طراز. Tok, nggih, tok ro alif za. الذي طرزت بجماله الأكوان. Terus kula niku seneng banget mbek selawat ini. Sampai solawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai saat ini ku yo ora roh, pokoke roh iku mau lafat طرزت بجماله الأكوان. Terus kalau ngalami wusul ini, terus kalau nulis mensyarahi kata طرزت بجماله الأكوان. Walhasil, dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang فضائل المتعلم. Kenapa فضائل المتعلم? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat itu, saat di Raudhah itu, hadis niku. الدنيا ملعونة. Ya apa? الدنيا ملعونة ملعون فيها إلا عالما أو متعلما وما والاه. Semua dunia saisinya itu ملعونة, dilaknati. Wis laknat kabeh, Allah duka murka. Ning gone isine dunya kuwabe الدنيا ملعونة. ملعون ما فيها, semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali dua, kata Allah, إلا عالما, kecuali wong alim. أو متعلما, atau orang nopo? Belajar. Terus وما والاه, ya atau yang menopang alim dan muta'alim. Terus kula niku keluar dari Raudhah, terus nulis, kalau nulis yang dekat mimbari Rasulullah sampai berhari-hari, sampai sekarang. Kulo niku ada buku dokumen khusus tentang فضائل العالم والمتعلم dan itu semuanya saya tulis dengan posisi wusul, artinya saya tidak dalam kapasitas saya, dengan keterbatasan saya buatan mang, saya wusul betul mang. Artinya wusul ngeten ya, dunia sausé kula pikir sekarang, maknanya baik itu apa? Coba sama tanya, maknanya baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknanya apa itu? Pokoknya elek elek, maknanya ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah, maknanya apa itu? Ya karena mendapat SK atau izin dari Allah ya, maknanya izin dari Allah. Jelek itu ya ora untuk izin. Karena lafat apik niku kula tulis tenan sampai kula ketemu Pangeran. Kula yakin jeng bentuk ridane Pangeran gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin niku pelanggan ning Hollywood utawa ning Sarkem lah, pelanggan. Angger dekne bar kelon kok bayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar, jarene pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik. Sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu إلى يوم القيامة. Andaikan ndak ada ilmu syariat, artinya kan ndak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoknya zina itu elek, copet itu elek. Ora ono pikiran sing tok iku apik, sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan ya. Itu bahaya sekali. Artinya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi napa manusia. Misalnya ngeten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras, masih wong alim eling Pangeran. Boros Singapura bersih kaya apa pengelemu kaya wong-wong LSM kan berlebihan, kota itu udah kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini. Nggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono ngono barang, ono tambahane barang. Waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik, kotane bersih, misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale هذه المدينة ملعونة. Iki kota dilaknati, wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda, langsung beda semua. Bahkan Anda gak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip neng Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran yang sing tertib baik menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi, copet tuh anggar anak buah setor akeh darani apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan apik. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrim menghentikan dunia kabeh dilaknat semua sak isine kecuali إلا عالما أو متعلما. Karena yang menjaga agama ini tinggal hanya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo hukum dunia ini. Jadi misalnya kayak wong alim meskipun kadang-kadang ya keterucut. Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene, tapi yang sadar wis hebatnya apa nih, wong kafir sebenarnya neraka selawas. Ya wis, sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kula niku roh tenan, mboten jare, roh tenan. Sing jaga Islam إلى يوم القيامة namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu, mboten pati seneng. Kulo nate gadah santri, gadah mbak, mbak ini kerja teng non muslim, teng Cina lah. Niku tugasnya ini goreng babi. Nak Ahad tuh kan ngeterno anak teng gereja. Nangis tenan sowan kula mbak ini. Niku sepundi, Gus, kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku kula cek biasa. Artinya cek biasa paling mau najis tok. Tapi nak ngeterno anak teng gereja niku nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno ridho mek kafir iku kafir. Ya, aku itu tugasnya ngeterno anak ini nopo. Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak Islam tenan, cek waras. Kok iso, Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina. Ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Imang dia melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa nus ngongkoni tok, ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya apa sih? Urusan seperti itu, cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu, dia ini ora tau tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam, kayak pakar-pakar LSM sing berlebihan. Bukan dia ini banding no, pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, nggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo salah. Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah, ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke emoh, Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem? Sawangane ora ana خالدين فيها. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darani Kristen iku Kristen atau Buddha itu moh. Oh, dene darani iku aku Islam. Kafir. Mergo dekne butuhe ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iku cek urip, ora mati-mati, cek urip mati saiki sing sering dolan tengen kula. Cek protes ambek kula, lha Gus, jenengan wong alim kok malah muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saya kira, kenapa Rasulullah itu ترست بجماله الأكوان. Ini penting kula aturaken. Terus kula yakin mulane ngendikane Nabi somben apa ku ora njabut Islam, ora njabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute iku بقبض العلماء. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu اتخذ الناس رؤساء apa جهالا. فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا. Karena kalau misalnya sudah tidak ada ulama, orang tanya, Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama, Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor akeh buan wae Pangeran. Wah, soalnya sing ngono buan wae apa? Pangeran. Berarti Anda melegalkan korupsi. Rumangsamu korupsi gak haram cara Islam, tapi ya haram. Tapi dosane korupsi jek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen jek apik korupsi. Apa meneh Pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis barokah wis. Nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing nglindungi yo Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem nglindungi sing wis kasil. Lah Singapura mau melok korupsi, tapi nek sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi mbak ndak ini cikal bakale sama nak ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu kula boten nate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Boten nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik, di kafir ta Islam ada wong sujud ta ora, sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i, bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, iku wong alim elek-elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nak wali iku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i, wali iku tukang kayu sabar ngono dadi wali. Tapi nak wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al malail a'la, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang napa teng pundi mawon. Teng Demak. Roh wong do ora sujud terus ana wong sitok sujud. Terus spontan langsung ngeten. Ya iki alasane Pangeran gak mengadab orang satu kabupaten. Mergo iki ana sing nopo? Sujud. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ketika Pangeran, aku delok bumi ku apa tak nanti kabeh. Tapi ketika melihat ada satu dua orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketika Kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, sampai neng bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah. Masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik. Panama itu terbaik. Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumangsamu nang ndi? Masa yang berduaan boten teman. Lah orang alim seperti ini mesti para Pangeran. Kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mandi. Wong alim mboten. Ana wong sugih teko njuk donga tanpa sugih diwamuk sik, wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arif gak seneng. Lah nang wali terkenal sing sowan akeh mesti rapati ngalim, tak jamin. Kok wali alim ngamuk sik, menang kalah iku ngamuk sik. Jadi misalnya pejabat sowan ngono wis kultus ngono wis salam tempel tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener amar ma'ruf gak kewajibane melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah wis ora bakal baleni, ora bakal baleni. Nggih, riyen Abu Hanifah ngoten, sowani pejabat wonge nggo surratun min darahim, sak gebok dhuwit, dirham pisan. To dinar emas ya. Wong pun miliatan. Kok kok pojok. Bareng wonge diamuk rapate ikhlas, iku go mulih nah. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan ya, tapi aku wis sumpah ra nampa, wis go mulih, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok Pangeran, wah. Pas, parah. Parah. Solane wali-wali alim ora wis ora sambung. Ora sambung. Wis ora tok, wis ora sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Ya wis ngoten. Tapi wong alim ora wali ku aneh. Wong alim ora kekasih Pangeran ku aneh. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman. Kecuali orang alim dan orang yang nopo. Belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah tidak ada ilmu ahkam, ya tidak ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing setor. Lho, lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Paham ya? Lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rukin mengedar narkoba kan ya, wah, anak buah mengedar rodok Jakarta ra ketangkap, wah jos pinter, wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk, paham ya? Tapi nak wong nganggo hukumnya Pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora, pokoknya narkoba iku salah, wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora, pokoknya zina iku elek, wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh, malah sosialisasi ben ora kena AIDS. Carane piye? Nganggo kondom. Ora kok carane ra zina, carane piye? Wah, gak kacau meneh malah. Ora kok penting, carane ora kok solusine gak zina, tapi bukan repot. Lha sakniki Islam tuh dikepung paham sing macam-macam. Jadi paham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kayak Syria, Syria aku perang saling bunuh ya elek. Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh ya apik. Tapi nak cara wong alim, pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir, pokoknya dhuwur kafir urutane. Ya wis, pokoknya dhuwur kafir sih. Dosa tertinggi kafir ta mateni? Kafir. Bar kafir lagi mateni, terus zina, kan urutannya kan. Jadi pikirannya udah ning Syria apa ning Swiss ya? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss kafir. Ah, mendingan Syria. Bareng Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi wong alim wis pokoke mikire ngono. Lah niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu. Kula nganti sakniki sugih yo ora wani, melarat yo ora wani, barokah ilmu. Misalnya ngeten iki, kula niku sering nggodho bojo kula. Masalah urusan anak kula tetep sering nggodho. Aku nak duwe dhuwit yo wedi tenan. Wediku iku kuwatirku iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo duwe dhuwit. Aku ora duwe dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin dhuwit wong, kali sekelare jajan iku dikeki tonggo. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye, mau cerita ae, mau cerita ae. Mau cerita ae. Soalnya wong alim cerita ora usah dikesimpulan, mau cerita. Karena sama-sama jadi bumerang. Jadi begini, tak kowe ora rasane dadi wong alim, bener rasane bingung. Aja men bingung utang iku ora, iku bingung ra sehat, iku paham. Bingung kok perkara utang iku bingung mboten apa sehat. Sekali-kali bingung mikir napa ilmu, bingung mikir apa? Andaikan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit, duit tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya, di bojo ayu normal. Normal kabeh lah. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau faham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra duwe, jamaah ya ora ono, musola diduduk dhewe, dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Lah fatale kiai sing jenis ngono iku yo nyatane sumpek tenan. Lha iku kelirune ning kono, kelirune ning kono. Paham nggih? Sajane gak usah ngono, kiai sing wis komat dhewe, adzan dhewe. Paham nggih? Ya dhuwit ra duwe, mulai diamuk bojo. Kudune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud. Kendel piyasan, piyambakan. Gus Pak niku kiai ra kendel, madhep jenengane bareng wong akeh, kendel kula. Pokoke pede wae. Terus mulai bojo ngamuk. Gus Pak bahagia kula. Piyambake bojone ra tau ngamuk, bojo kula sering ngamuk, berarti ganjarane kathah kula. Wis ngono terus. Umpama sing kiai gede syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar, iku padha waline. Tapi masalahnya selama ini agar kiai cilik iku agar kiai kenal yo ngeluh tenan. Batinku aku ana kiai-kiai melarat tak nggo percontohan bahwa dekne bahagia niku bisujud napa? Tapi tiap tak petuk iku yo sambat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah yo le babah tak sowani ado-ado iku kula kepengin ijazah jenengan kiat-kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini. Ampun Gus, kula tok sing ngalami. Anak kula nu sakniki mangkel mbek kiai, mergi di percontohan bapake kados kula. Terus dia cerita anaknya kerja di Bekasi. Anak kula teng Bekasi, Gus. Mboten saya salat tuh kok boten, mergo ora mangkel de bapak melarat. Dadi yo wis ngoten iku tuh. Tapi kula ya contoh kiai sugih mobile kathah, anake ya ora pati salat, sampean pacaran. Kan kula nu nate badhe kundangan kenduren teng desa. Mulai nu nangis salat. Mergo salat itu pas kenduren ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anaknya pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus sebagian orang ngamati, ya sedurunge kenduren iku lah, Gus, gara-gara anak pejabat sugih sisane pacaran terus nggo mobil mewah tabrakan, akhirnya mateni wong. Tak guyoni ngene. Pokoknya paling penak udah di pengamat. Bener terus. Kok sakit, Gus? Ku nak ana lonte melarat ning gone rel sepur. Wong ya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Ora ana wong sugih lanang tuku lonte gara-gara banyak uang pikirannya medok. Terus yang bener kundi? Lonte melarat jare sebabnya dadi lonte melarat. Engko ana wong banyak uang butuh banyak seks ya mergo sugih. Terus rumusem sing bener kundi? Terus mikir. Terus dia mulai mikir, "Gus, pikirane kiai mbek wong ini kok beda?" Ya ora beda. Coba bener aku ae. Nggak, artinya analisis manusia itu kan ngono. Orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu, kalau Anda membuat solusi, apa Anda nanti yang menanggung hidupnya? Jangan melarang saja, tapi carikan solusi. Senengannya adalah ngono, angger lonte pe digusur alane jangan hanya melarang, tapi carikan solusi. Wah, mate wong. Lah, kiai-kiai kon golek solusi, solusine ekonomi dhewe ra iso kabeh tetep. Isane yang larang tok kok malah kon golek apa? Artinya kan ada dua analisis. Ketika melarat jadi lonte alasannya ya demi melarate. Sing kok wong sugih nakal sebabnya nakal ya mergo. Jarene mergo sugih. Kulo mulai lu nangis. Nangis. Napa niku, Gusti, yang dimaksud dengan innal huda huda wa? Pokoke dadi lonte ora karek hidayah, mergo sugih ora jamin, melarat ora ya jamin. Ya seperti itu tuh ahlul ilmi. Ahlul ilmi akan peristiwa apa saja akan eling Allah. Mulane disebut wali ku sapa? Man idza dzukiru utawa man idza ru'u dzukirallah. Kabeh zaman sahabat nak narifi wali ora koyo saiki. Wali ku sapa? Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat itu pasti mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat, hanya orang lain melihat dia, pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir ora, kok sing tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wali. Riyen bot. Nah, ini pentingnya sing disebut alladzi tarrasta bi jamalihil aqwam. Terus kedua, ini peringatan nggih kula jenengan. Sakjane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan. Itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu mahalud dakwah. Yaitu mahalud dakwah. Ya sudah, seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua, di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya. Karena guru spiritual dua, dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti sowan saya. Tanya saya, "Gus, Papua itu sering kerusuhan ya, ada separatis sedikit-sedikit lah yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu, masih ada Papua Merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim, kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa?" Kalau saya kan militer jelas, NKRI ya. Jabu ya gloyor. Niku kula nu rapati roh, NKRI ora roh, pokoke NKRI harga mati ora roh, ora tau nawar, pokoke ora roh, pokoke ora roh. Tahu saya itu sederhana, kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana, ora usah paspor, ora usah nopo, bisa. Ya itu hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia itu, Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Nah, itu orang alim. Jadi pokoknya tahunya dia itu ini mahalut dakwah. Ini mahalut dakwah. Sama seperti saya misalnya punya santri kerja di Korea, kerja di Papua atau kerja di Taiwan. Ya pikiran saya, Taiwan ono nggon sujud sampai ora apik endi? Ya apik ono. Wis baru ono santri kerja ning Taiwan berarti bumi Taiwan ra pati bengok-bengok. Mergo saiki ono sing nopo? Sujud. Ya sudah seperti itu. Dan itu nyata, ilmu saya itu nyata. Sebenarnya ning akhirat ilmu saya itu pasti benar. Bumi ku mangkele sak pole, dendame sak pole mergo ditumpaki wong-wong tanpa nglakoni napa? Sujud. Jadi bumi sing teng Taiwan, teng Korea itu nangis tenan ora tau dikon sujud. Cara Ruhin dadi TKI ning kono terus salat seneng, masyaallah. Alhamdulillah ana cah kriting sujud ning kene. Bojone ya seneng, mergo saiki duwe penghasilan. Lah iku sing penting iku kan. Dadi tapi ya ora usah rono, kok mati tuwa. Jadi itu taunya wong alim. Ya, jadi taune wong alim wis pokoke misal ana santri dolan ning Amerika atau mahasiswa kuliah ning Amerika mesti pesene aja lali salat ya, Cung, ya, masuk ning Amerika, kuliah ning Jerman aja lali napa salat. Pikirannya pokoknya bumi bumi Amerika, bumi Jerman kebutuhan dasarnya adalah dipakai tempat sujud. Dan Anda sebagai manusia paling butuh, Anda nanti di akhirat ya paling butuh pada apa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Mulane cek anake ranking, cek ora entuk beasiswa atau ora, pokoke takoke kabar, misalnya anak kiai kok kuliah di Jerman, cek salat ta ora, terus ya alhamdulillah. Padahal sekolahnya ora tau munggah. Tapi nak wong nasional ora munggah terus ya seneng, senajan to saiki rapati salat. Nah, lagi-lagi yang mengabadikan ilmu ini hanya dua, إلا عالما أو متعلما. Makanya ketika Kanjeng Nabi الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا عالما أو متعلما. Lah saiki wong ora pati roh ngene-ngene iki. Mulane Allah jelas ngendikan إنما يخشى الله من عباده العلماء. Sing wedi tenan mbek Pangeran ya ulama. Wali-wali ya wedi, tapi ora nganti kaya ulama. Beda. Wali-wali sing gak kok jalur alim ku piye ya? Mau klunak-klunak ya wedi Pangeran, tapi udah gak apa, gak jelimet perhitungane, mboten apa? Jelimet. Wah, kula yakin lah, sampai kula cek kalah kelas lah. Cuma kono luwih keramat lah, cara peminatnya lebih banyak. Kan gak pati ngamuan, maksudnya ora pati ngamuan. Cara ana wong sowan yang turuti. Wong pilkada wong loro sowan yuk menang didongakno kabeh. Nah, cara wong alim kan gak iso. Menang sitok kan kalah sitok. Dongakno menang kabeh piye carane? Nah, ngono tenang ae didongakno kabeh. Tapi nek dekne wali tenan yo lah dadi kabeh. Lah sing pertama dadi mau 2 tahun mergo korupsi leren. Bar iku bos ceritane piye? Lan jare wali-wali kemarin donga aku, tak dongakno dadi kabeh malah jebule gentenan. Wah, gak mutu kowe kok. Jadi maksudnya kulon saniki ben sampean tambah seneng Kanjeng Nabi. Piye-piye saiki donya iku ana kontrol hukume Pangeran mergo ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama ora, yo ngeri. Ya ngerine wau, misalnya petinju iku adu manusa iku halal ta ora? Ya haram, manusa kok didu. Tapi umpama ora ana ajarane Nabi, tinju iku piye? Wah, olahraga terbaik di dunia itu tinju loh, cara pakar-pakar humanisme. Karena yang kalah pun dapat uang banyak. Oh, cara kowe melarat kan dadi petinju langsung sugih. Misalnya sing menang sak miliar, sing kalah kuwi cek 300 juta. Mulane olahraga terbaik di dunia itu jumlah tinju. Perkara sing kalah lah iku. Lah analisis gak nganggo hukum kan. Mana ono olahraga tinju kabeh wae, perkarane sing kalah pun entuk duit. Aku nak tinju yo iri kok penak. Cara ora haram santri kula tak kon tinju mergo kalah lah mesti entuk duit. Lho jelas niku pancen aturane ngoten, sing menang sakmene, sing kalah. Ya begitu semua. Di kula nganti kadang mikir, ya Allah, sing darani apik iku napa? Ya ما حسنه الشرع, yang dianggap baik oleh syariat itu dianggap baik. Tapi nanti hukum adat إلى يوم القيامة itu seperti yang saya utarakan tadi. Mulane Allah akhirnya gawe contoh loro. Ana nabi saurip-uripe melarat, ya tetep nyembah Pangeran, rupane Nabi Isa. Ana sing saurip-uripe sugih, tetap nyembah Pangeran, rupane Nabi sinten? Sulaiman. Karena tadi umpama Nabi Sulaiman nyembah Pangeran terus, wong darani lancen awak ayem wis karek tinggal salat ngono. Repot, akeh lho saiki wong ngamati kiai, bangkune kiai ora men salat wong uripe wis penak. Waduh. Lah tapi kowe ora usah terprovokasi terus nunjukno ning masyarakat, aku tak urip ra penak tapi tetap sujud. Ya ora iso. Ora usah nantang Pangeran ngono. Kowe nak melarat tenan terus buruh ning wong liya, pas wae sujud, wae dikongkon kerja, nek ora dipecat lara kowe. Wis meneng ae, nek ana wong ngomong wis meneng ae. Mau malah percontohan. Ya lara tenan, melarat iku lara tenan. Delok wae lara, meneh ngalami. Iya, tapi itu ya itu seperti itu. Lan kula nganti saat niku gak ada perhitungan. Aku apike. Kula sering nangis. Kula nak ngaji teng Narukan niku, sing ngaji nggih kathah, teng Sarang nggih kathah, sering nangis. Gusti, kula niku mboten seneng terkenal, ya ora seneng duwe murid kathah. Tapi kula wajib nerangno ilmu ning gone wong sak aki-aki. Akhirnya tengah-tengah ngeten iki. Kula niku pede pas mulang tok ngeten. Nah, ditamoni ora pati pede. Karena nak ngaji ku hadisnya jelas. Wong ngaji golek ilmu ku hadisnya jelas. Kemudian kok sampean golek terus, hadisnya jelas. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى pokoke golek ilmu iku mesti swarga kan. Kemudian golek ra kecekel-kecekel kene. Lah, nek kula nek hadis iku wedi. Gusti, nak hukume sing wis ngalim, sing wis entuk, sing ra golek piye? Wah, ya repot. Hadis iku gak ruhin mergo sing cek golek. Mulane kira usah alim wis golek. Umur kok hadis iku jaminan kanggo sing napa? Golek. Ora, hadis iku ora kanggo sing entuk. Sing entuk ilmu ngene iku ora ono hadis. Sing apa? Maksudnya sing alim ono hadis dhewe kan. Pokoke hadis iku kanggo sing golek. Lane Pak Hamid Pasuruan almarhum niku terkenal wali niku, pancen wali saka jalur wong alim nih. Niku kula gadah pernah Pakde Pak tenggene Lasem. Nah, Mbah Hamid yang Lasem. Niku anggar wong sering sowan niku diken setor Quran. "Pak Kaji, jenengan ngapal Quran nggih setor kula." "Nggih, Pak." Karena setor sak juz mati, kadang ya 3 juz mati. Ya akeh sing mati dalam keadaan 3 juz, sing akeh ya 3 juz. Kulo pengen praktek no Mustafa tak tawani, tapi kok terus mati mau setengah-tengah kudu. Enggak, nek tuwa Mus. Saiki umur piro to? Urung wayahe mati, urung ya. Dereng ngono. Oleh muni dereng banter. Kayak roh ajale. Ketika itu banyak-banyak yang kejadian seperti itu. Biasanya wong umur 60 ditawani Pak Hamid. Ada kiai yang agak teman itu wanita kok. Basir ini nopo gaya ajaran ngoten. Sekarang tua kok kon ngapal Quran. Jadi Pak Hamid, wong tua lah iku nom ning gone dua hal. Yaiku kepengin sugih, kepengin mapan. Ya wong kan ketika Nabi kan wong iso tuwek kecuali loro, الحرص والأمل, ambisine kepengin mapan iku cek tinggi. Nah, itu repot, wong ape mati cita-citane cek kepengin sugih. Berarti ditulis Pangeran هذا يموت, iki mati tapi cita-citane kepengin sugih. Tapi nak takkan ngapal Quran kan statusnya itu iki mati dalam keadaan kepengin ngapal Quran. Jadi himmah itu. Lah, iku mlebu hadis من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Jadi paham sang, jadi iku jenenge wali tenan. Jadi orang itu bikin solusi piye ya supaya status ruhin ora wong sing kepengin mapan, tapi kepengin sing ngapal Quran. Kon ngapal lo. Tapi nak saiki kan dekne emosinya masih tinggi, kepengen naklukno dunia. Wah, betul. So ben kene, umur apa? Umur 60 dia. Ya 60 nggak setor. 4 juz krungu kabar. Yes. Lah, iku pas mati iku jenenge يلتمس فيه علما. Yo ngono. Kula niku rada cocok. Lah, nang ngapal abot wis ngaji ngene, nah sang rahat ngaji nganti tuwa ngono wis pokoke cek golek napa? Cek golek. Mang luar biasa wong golek ilmu. Mergi niku wau, sing iso jaga donya namung ilmune ulama. Ini kula rasakno tenan. Kula niku duwe kanca kathah sing kerja teng Korea, teng Taiwan, bahkan teng kene Amerika kuwata. Rata-rata wong awam kan kerja-kerja kasar teng. Nak cerita kula nggih seneng tenan. Nate ngaji bapak seneng tenan. Kula nate teng Malaysia niliki santri-santri bapak yang kerja. Masa Gus, alhamdulillah Gus, baru kayak tau ngaji apa jenengan. Mriki wong edan kabeh, ora edan kula tok. Perkarane. Lah piye? Wong perkarane kula jek salat, terus liyane edan kabeh, ora ono sing salat. Iku cek gua ya dene yakin nak waras dhewe. Lho, coba kalau dia kan tidak pernah ngaji, mungkin cara berpikir wong Indonesia ku pemalas. Kayak pakar-pakar jurnalistik, orang Indonesia itu pemalas. Gaya jalannya orang Indonesia dengan orang Singapura saja beda. Wah, pokoknya bakasannya wis. Lihat itu orang Indonesia, cara jalan beda. Jalannya para pemalas. Lihat jalannya orang Singapura, bergegas, dinamis, ngobel jadi. Wis ngono pokoke pikirane, mergo jalan sing tegas ku ngasilno dhuwit, sing nglunglai iku. Tapi nak pikirane wong soleh kan ora. Eh, supaya ra sujud elek, udah kok repot, pokoke ra sujud ya elek, angel temen. Penak di. Pokoke mau mikir bulet-bulet, pokoke akhir gak wasjud ya ora waktu tarif ngono wae, gitu ya wasjud. Tarif. Wis ngono, nyatane tenan. Santri-santri sing teng Malaysia, teng Singapura, sing kerja-kerja ngono nak duwe dhuwit yang ngirimi masjid setempat, pondok setempat. Ya eling ae dekne. Dan dia tidak pernah bilang misalnya kampung halamannya lebih buruk mergo wonge do ora tertib, gak dinamis, gak mobil ora. Pikirannya pokoknya luwih apik, nyatane sujud. Ya wis ngono. Nah, pikiran ini sudah mulai entek, mulai tak kampanye. No. Kowe lah ora aku tekem wis do kanut-kanut itu aku weruh. Mulane tak lurusno, paham ya? Jadi ngaji iki dianggap ae obat, ya, paham ya? Dianggap. Ben utekmu didelok Pangeran ku bener. Pangeran mirsani utekmu ora orientasine dunia. Wong Kanjeng Nabi nak donga seperti اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. Ya Allah, jadi jangan sampai jadikan dunia ini inti dari ilmu saya. Wah, Nabi wis pirsa nak umate sok ben iku menjadikan dunia itu dari dianggap apa intine. Sampai Nabi donga marai donga اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. Jangan jadikan dunia ini orientasi saya atau menjadi ilmu terbaik saya. Itu kabeh-kabeh ukurannya apa? Ukurannya apa dunia. Jadi cara wong soleh, misalnya numpak mobil, pikirannya numpak mobil Alphard ora maca bismillah, masya Allah iki kena laknat yang mau lali maca bismillah. Mbok numpak sepeda elek maca bismillah, alhamdulillah cek maca apa bismillah, wis ngono ae pikiran wong soleh pokoke wis ngono. Wis pokoke aneh jan wong soleh kok aneh. Tapi iku محل نظر الله. Tapi wong soleh ngene iki محل نظر الله. Sing dadi pertimbangannya Allah mengabadikan dunia ora disiksa ya barokah pikiran-pikiran seperti itu. Mulane Allah anggere nyiksa satu kampung kok ana wong alim di kampung iku ora sida. Piye-piye wong alim sing pikirane cek bener. Mulane omahe wong alim ning dunya iku koyok lintang sing ning langit, ini hadis qudsi. Mulane omahe wong alim nggo titen-titenan ya Pangeran. Ana alamate populer ning langit. Omahmu ora populer. Gak ana catetane. Busem kabeh ora jelas. Paham, ini penting. Imam Malik terus cerita bahwa populer طالب العلم ini, cerita Imam Malik guru Imam Syafi'i itu, nganti dekne ngalami Yahya bin Yahya itu akhirnya jadi murid para ke Imam Malik. Dekne ngalami wong ana cah nom mati, semua ulama sak Madinah delalah melok nyolati kabeh. Bahkan ulama sing kelas-kelas mujtahid niku nderek noto batane, noto liang lahate. Nah, terus suatu saat bocah niku mimpi ketemu wong soleh niku. Niku ditanya, "Apa yang kamu peroleh dari Allah?" Dari barokah golek ilmu aku mbek Nabi mau kacek telung sof jadi. Kacek telung napa? Sof. Telung sof itu sudah termasuk dia, berarti dengan Nabi hanya dua sof. Iku ada Nabi, terus ada para sahabat, terus di belakangnya ada dia. Enggak hebat tenan. Jadi Nabi, terus sahabat, terus dia. Nah, itu pun ya berarti tiga itu termasuk dia. Jadi zamannya Nabi ini semuanya luar biasa. Mau barokah, padahal dia golek ilmu urung kasil ngalim. Dia urung kasil napa? Ngalim. Ini kalau waca terusaken. Terus kamu dapat fasilitas apa saja? أعطاني الله تعالى بكل باب تعلمته من العلم درجة في الجنة. Saya dikasih Allah setiap bab yang saya pelajari من العلم saya dikasih درجة في الجنة. Ya contoh gampang ngeten nggih, misalnya Mustafa ngaji kula. Ngaji bab udhiyah atau bab dzabihah. Ngene lho mus carane nyembelih sing halal iku. Sing kepotong iku kudu wadijan ambek apa hulkum. Sing syarat wajib iku pokoknya apa mesti cara gini gurung ambek apa? Mana bahasa Arab roh, mana bahasa Jawa ini malah Arab. Kan gulu itu nak cara fikih kan ada hulkum, wadijan, mari. Terus gua tak warai lah, pokoknya sing wajib diketok iku iki. Barokah iku wong sak donya nak mangan pitik halal. Mergo ana aturan apa penyembeli ya. Nak daginge kok halal, pantese mlebu swarga. Kok nak kok haram, pantese mlebu napa? Pantese mlebu napa? Setiap bab yang saya pelajari itu jadi درجة في الجنة. Misalnya nanti setelah sinau bab udhiyah atau bab dzabihah, sinau meneh misalnya bab zakat. Dunia itu rawan subhat, mulane kudu dizakati. Ya jadi درجة. Setiap bab yang saya pelajari itu dari درجة في الجنة. Padahal kayak ngaji kula tok 11 tahun niku pirang bab wae. Wah, entuk akeh Gus, napa? Entuk akeh. Cuma kelirune sampeyan ngaji urusan donya luwe akeh. Lah, ngaji waras sak pisan sing donya bedino. Lah, iku mari perkara. فأعطاني ربي حتى بلغت إلى درجة أهل العلم. Akhirnya aku ning kono dikai Pangeran nganti بلغت إلى درجة أهل العلم. Ngeten-ngeten nggih. Kulo mau menplot. فلم تبلغ بي الدرجات إلى درجة أهل العلم. Tapi aku kelasku keliruku iku aku ora nganti ngalim. Mergo mau sinau urung bar wis mati, 2 juz wae. 2 juz wis napa? Mati. Kena nganti 30 juz ora apa-apa kan dimulai saiki. Engko mati-mati bar piro? 30 apa? Juz. Kula di santrine bapak niku tahlilan jejer kula. Jan santrine bapak, riyen kula roh tenan radi candalem. Setor bapak namung 8 juz. Bar iku dadi guru, dadi PNS, keluargane rodok do seneng. Nggih, sering gejolokan. Biar tahlilan jejer kula maca akhir Baqarah cek tak oleh, maca Kulhu tak pengen. Aja maca Kulhu. Tapi ini Kulhu juz 30, setara juz 8. Kan saiki mangkel pol. Lah, tidak agar ki mami kok kira-kira makmum aku. Gus, ono ta ora? Rawuh ta ora? Rawuh. Mau tak maca Baqarah. Aku ora oleh maca juz 30. Setare juz 8 kok maca juz 8. Mulane cara aku imam-imam sing maca Kulhu iku akeh. Wong ora hafal Quran maca juz 30. Wah, kacau. Ya, Kulhu juz pinten? Jadi dia orang nganti ngalim. فقال عز وجل زيدوا ورثة أنبيائي, wis tambahi tambahi. فقد حتمت على نفسي أنه من مات وهو عالم بسنتي وسنة أنبيائي أو طالب لذلك أجمعهم في درجة واحدة. Oh, ini bisyarah gitu. حتمت mewajibkan ingsun. Dawuhe Allah فقد حتمت mongko temen-temen majibno ingsun. Sing kata حتم nih. حتم ini maknanya napa wah? Wajib. Aku majibno ning awakku, dawuhe Pangeran. Saya mewajibkan diri saya sendiri. Wong kok mati dekne عالم بسنتي roh tradisiku وسنة أنبيائي utawa misalnya ora أو طالب لذلك ujek golek-golek kok sampean ini jenenge cek napa golek-golek iku أجمعهم في درجة واحدة, engko tak kumpulno mbek gurune في درجة واحدة. Mulane koyo kula dadi wong alim kadang ya rugi, perkarane ya ngono. Aku kadang-kadang aku tak rewangi apal ribuan hadis sih, wah, serepot. Kena pengumuman kedua tuntas. Jadi mau gaya tok, wong alim diundang sewu gaya. Misalnya Abdul Qadir Jailani tirakat 15 25 tahun mangan godhong Abdul Qadir. Rumah dadi Sultan Aulia gratisan 25 tahun mangan godhong tirakat. Nganti dadi wali kondange ngono. Sampeyan pengumuman ya Abdul Qadir itu jannah. Swarga pancen wong papan atas. Ning pengumuman kedua yo dan para penggemarnya. Wah, repot repot. Repot repot. Ya yes, kudu siap keputusane Pangeran, paham? Ya yes, kudu rido. Mbok bojone barang padha ora roh. Kudune kowe luwih elek sithik akan mosok padha. Terus فأعطاني ربي حتى بلغت إلى درجة أهل العلم. Akhirnya aku rapati ngalim lah, wis dadi sumpahe Pangeran, pokoknya angger gelem belajar derajatnya padha mbek gurune. Wis. فليس بيني وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا درجتان. Aku mbek Nabi mau kacek rong derajat. درجة هو فيها جالس. Itu satu posisi sing Nabi pinarak di situ. وحوله النبيون كلهم. Terus ودرجة فيها جميع أصحابي وجميع أصحاب النبيين الذين اتبعوهم. Jadi dua sof itu, satu sof sof para nabi dan para إخوانه من الأنبياء والمرسلين. Derajat kedua para sahabat. Terus ودرجة من بعدهم فيها جميع أهل العلم وطلبته. Terus sof ketiga iku wong-wong sing jek golek ilmu lan sing wong alim. Terus فسيرني حتى توسطتهم. Saku pokoke melok mlebu nganti ning tengah-tengah mau. Padahal orang kasil ngalim. فقالوا مرحبا مرحبا سوى alamin terus. Wae disambut. Mane ke sebenarnya ramale ngalim lah tetep melok dosok. Tawa satu dosok, wah, repot-repot. Saiki yo cah elek ora sopan asline, tapi mung piye wis. Tapi janjine Pangeran, pokoke anggere melok golek ilmu yo dipadhek. Terus kitab niki kitab Kifayatul Atqiya ini karangane Sayyid Abi Bakar Syatho. Sami kalian sing aran I'anatut Thalibin. Terus kula niku gadah sanad-sanad. Jadi sebetulnya dulu itu setiap ulama fikih itu yang ngarang kitab-kitab seperti ini. Sayyid Abi Bakar Syatho alim alim tiyang tahun 1300-an. Ngarang I'anatut Thalibin. Sak Indonesia iso ngalim nak sinau napa? I'anah. Tapi beliau punya karangan kitab ini, Kifayatul Atqiya. Kifayatul Atqiya itu nyarahi kitab karangane mbahe sing ngarang Fathul Mu'in. Jadi mbahe sing ngarang Fathul Mu'in itu yang ngalim. Di karangan jenis Hidayatul Atqiya. Napa Hidayatul Atqiya. Ini terus disyarahi kitab niki jenis Kifayatul ya. Kulo sederenge sunate anak kulo nu Hasan niku kulo sinau Al Maqsadul Asna fi Syarhil Asmail Husna. Kulo nu sering cerita tentang bojo kulo, "Dek, aku gak pede, sowan Pangeran gak pede, kecuali bil ilmi." Biasanya saya kalau mau peristiwa besar, misalnya anak kulo badhe sunat, ngatamno kitab sitok. Pas Hasan anak kulo badhe sunat, kulo ngatamno kitab Al Maqsadul Asna fi Syarhil Asmail Husna. Terus wingi badhe haule bapak, kulo ngatamno kitab niki, Kifayatul apa? Kifayatul apa? Atqiya. Nggih iling-ilingan. Ben ati kula sami kalian atine para ulama. Kula riyen sering didhawuhi bapak, "Hak kena kepen atimu bener. Sering sinau kitab ulama-ulama. Ben pikiranem padha mbek pikirane ulama." Karena kalau kita baca kan kita ikut. Mulane penggalih kula ya kok penggalih ulama. Bayangno misalnya kula sinau Ihya atau seling, ya pikiranku kok Imam Ghazali. Padahal kowe main delok TV kiat jadi orang kaya. Ngono pikirane ya ngono. Waduh. Untung Pangeran Rahman. Gak Rahman wis dituntasi. Paham? Tapi kalau seneng akhirnya nyatane ra tuntas, berarti ya Rahman tenan. Ya gampang tuh. Barokah sinau iku iso niru. Nah, ternyata tolibul ilmi teng mriki hatta tawassattuhum. Aku akhirnya di tengah-tengah. Ya tengah-tengah ahlul ilm, padahal dia orang nopo? Orang kasil alim. Faqalu marhaban marhaban siwa mali indawa minal mazid. Terus faqala lahu rajul wa ma laka indawa minal mazid. Terus kowe mbek Pangeran dijanjeni ditambahi apa? Qal wa'adani rabbi ayahsyurani ma'an nabiyyin. Kama ra'aitum fi zumratin wahidah. Mau pas jagongan iku cek dekne sof telu. Sof telu ora jejer nabi, tapi cek dijajani Pangeran kok nak ning mahsyar kowe digiring ma'an nabiyin. Gak kondang tapi. Pertama cek sof telu, suwe-suwe kok ning mahsyar wis kelas kama ra'aitum fi zumratin wahidah. Fa ana ma'ahum ila yaumil qiyamah. Mau saiki sampai nabi. Padahal ora kasil ngalim. Tapi kasil mati. Lah kowe kan kepengin kan kasil alim ora kasil mati. Mbok iku mlebu dira roh iku. Tak takokne kok nek mati. Fa idza kana yaumul qiyamati qala Allahu ta'ala ya ma'syarul ulama hadhihi jannati. Coba nak dina kiamat Allah dawuh ya ma'syarul ulama hadhihi jannati, iki swargaku, qad abahtuha lakum. Tak kekno kowe. Wa hadza ridwani qad raditu ankum, aku ridho kowe. Terus fala tadkhulul jannah, iki sing kula sering cerita, aku kon mlebu swarga iku hatta taqifu fatashfa'u. Kowe aja mlebu swarga sik, nyafaati sik. Nah, kula nu nak nyafaati sampean kuwatir iso balik, mulane kula niku wah repot. Dadi sampean niku wali mlebu swarga mbek Pangeran niku oleh. Wali-wali sing ngamati mlebu swarga mbek Pangeran, tapi nak ulama ora oleh. Kowe ku ulama, nak teng Ihya malah hadisnya jelas. Kamu itu ulama bimanzilati malaikati, kowe ku koyo malaikatku, kok mlebu swarga kesusu lha apa? Iku syafaati umatem. Ya ono, lah anak kowe waduh golek ada wangil. Terus aku nganti ra roh dalane balik, waduh. Mulane kula niku nganti saiki jek mikir. Nyafati ndak, nyafati ndak. Jadi aku sebenarnya mikir kan kasih ndak ya. Ketoke pilihan kula mlebu langsung, mun Gusti. Mun niku urusane jenengan. Gak usah nih kenal kan, kita langsung mlebu kan. Tandani. Tapi nek wayahe jatam ya lara mentolo mlebu kan. Jadi eling-eling dawuh Allah ning ulama ya masyarul ulama hadhi jannati. Qad abahtuha lakum wa hadza ridwani qad raditu ankum fala tadkhulul jannah hatta taqifu fatashfa'u. Terus fa'u'titum masyi'tum. Wis nyafati sapa terserah kowe. Mulane nek di kiai soleh iku utangi nganti ra iso bayar. So ben tagih teng napa? Akhirat. Nah, nganti iso bayar ra iso nagih. Tapi syaratnya kudu soleh lho, nek ora soleh dekne dhewe neraka. Mulane dari Nabi nak ngutangi ada wong soleh. Mergo nek ora iso nyaur kok sing nyaur Gusti Allah. Mulane ana wong soleh diutang kowe kok bayar, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi aja akeh ya, 10 juta wae lah, aja akeh. Nak 100 mari gremeng. Gori sewu ceritane kan ngeten, Allah wis janji nak hak adami iku ora iso disepuro, kecuali wonge napa nyepuro. Lah, suatu saat iku ana wong soleh, niki ceritane Nabi. Jadi ini hadis sahih, ana wong soleh diutang ora iso nyaur ngantos teng akhirat. Pangeran ibang jenenge wong soleh. Gusti, kula niku teng donya ora duwe dhuwit, ra iso nyaur. Akhire apike dikekno wong iku. Dikeki sing ngutangi, mestine akeh nganti apike entek. Wah, 11 juta kurang kan. Kurang akeh wong nganti apike wong soleh ku entek gara-gara jumlah utang terlalu apa? Banyak. Nah, 2 juta kan paling dikei qobliyah wis cukup. Dikei ba'diyah wis cukup. Lah ya jare wong nak diutang kan piye? Nagih terus piye? Keapiane sing diutangi yo. Nah, bahasa Arabnya gampang, madin mbek dain. Madin sing utang, dain sing ngutangi. Nah, bahasa Jawa apa? Angel, utang mbek sing. Nah, bahasa Arab kan gampang. Nak sing diutangi madin, nak sing ngutangi dain. Utawa nak bahasa fikih man lahuddan mbek man alaihid. Ya kula kulo bahasa Arab ya bingung, nerang kowe malah bingung. Walhasil terus bareng amal entek terus entek sampai wong alime iku ya rodok ngeluh, waduh, ngamalku entek gara-gara utangku akeh. Semeneng ae deh. Pangeran gak kurang fasal, Pangeran kan janji, pokoknya nak rung disepuro ora iso mlebu swarga senajan itu kekasih. Akhirnya sing ngutangi mau didudono swarga mbek Pangeran. Wa yukhayyalu ilaihil jannah, yumassalu lahul jannah, ditampil lo swarga. Liman hada ya Rasulullah? Iku swarga kangge sinten? Ali nabiyin au siddiqin. Niku kangge nabi ta kangge as-siddiq? Siddiq ku sak ngisore nabi, kaya Abu Bakar Siddiq. Sing kuat sinten? Dari Pangeran, ora, iku kanggo kowe. Angger kuat regane ya tak kekno. Sinten sing kuat, Gusti? Swarga kok mewah ngono. Kanggo wong sing nyepuro kancane, nang akhirat nagih utang barang. Setelah akhirat isi apa? Utang barang. Nggih pun Gusti, utangi kula bebas nompon niku. Terus akhirnya Allah dawuh kasih, ya siku gandeng jak mlebu swarga. Mlebu swarga. Tapi ngutangi wong soleh lho syaratnya lho, ya betul lho. Iku hadis sahih. Tapi aku aja peksa utangku ya emoh mbok ngel-ngelo sebenarnya. Aku ya emoh mbok ngel-ngelo. Dadi wong kancan anu saleh iku penak. Umpama diutang ra iso nyaur wae kena disagih ning akhirat. Lah kowe nak ning donya wong tukang bodoni ning donya mbok tagih ra kethek, tekan ning akhirat dene dhewe ning neraka. Lah kowe nagih malah nyemplung. Repot ngutangi wong ra saleh ku repot. Eh, mbok tagih ning akhirat sing ngutang kowe wis ning neraka, kabeh mage memoro. Malah iso balik malah. Kowe soleh Ramos, nak soleh tak kon ngutangi wong sing ning kene. Kowe soleh Rahin, nak soleh tak umumno saiki. Dia tak kon ngutangi, ndonga supaya Ruhin ra iso napa? Nyau. Sebule bareng wayahe nyaur ning akhirat, Ruhin putih Gusti. Wah, nang pojok. Ah, repot. Nah, ini ulama loh. Kenapa ulama dapat fasilitas seperti ini semua? Karena tadi. Kenapa ulama masih dapat fasilitas seperti ini? Karena ilmu ulama sing jaga napa Islam. Umpama ora ana Islam nggih wau. Sampeyan urip ning Hollywood, ekonominya bagus, bilang enak. Urip ning Panama, ekonomi bagus, bilang napa? Enak. Hanya barokah ulama wong Islam sak donya senajan to goblok niku tersiksa nek ana bumi ora ana nggon sujud. Kulo sering digadah santri ora iso ngaji kan kerja teng Malaysia, teng Taiwan. Ini ngerti tak kok kerasan ning Taiwan, gak kerasan Gus, kancanan wong kafir kok kerasan. Lho, nganti ngono mergo didikane ulama. Umpama ora nggawa ilmune ulama, angger ning daerah sing prospek secara ekonomi yo kerasane tenang. Tenang. Barokah ulama mereka tidak kerasa. Mergo ora nyaman ning bumi sing gak pati kakean tiyang napa su. Gimana ulama entek yo bar. Repot punya teman ulama ku. Mana ya ma'syarul ulama hadi jannati, terus fala tadkhulul jannata hatta taqifu fatasfa'u. Kowe aja mlebu swarga, leren sik, fatasfa'u moko nyafaati sira kabeh. Terus gak dibatasi fa'utitum masyitum. Sing ngaji aku lagi sak mene jek enteng. Fa'utitum masyitum. Wis nyafaati sapa sing mbok karepno. Apa meneh sing ngutangi eling terus nih. Wa usaffi'ukum fiman istasfa'tum lah. Pokoke sing njuk syafaat kowe tak kekno bebas. Ngendikane Pangeran li uriya ibadi karomatakum wa manzilatakum. Memang aku kepengen nunjukno ning wong akeh. Nak posisi ulama ancen beda, terhormat sekali dewe Allah li uri supaya ningalno ingsun ibadi ing pira-pira kawula ingsun karomatakum wa manzilatakum. Saya ingin menunjukkan ke mereka bahwa ulama memang spesial. Sehingga ora sekedar mlebu swarga tapi nyafaati orang-orang sing diinginkan. Jadi gak ono batasnya nak teng riwayat ini. Kadang kan Ya, tapi ya mau sing kelasnya mau 10, 20, tapi nak sing kelas papan atas itu فأعطيتم ما شئتم, no? فأعطيتم ما شئتم. وأشفعكم فيمن استشفعتم له. Oh, kondang tenan ya. Nah, tapi nak ra ngutangi rawan lali. Nak ngutangi rawan ribet. Wis kayak karek milah kowe. Milah eling ta ora? Nah, eling yang ngutangi, tapi ulama aja gelem utang, malah lara kabeh. Pokoknya mulai bakdo ngaji niki pokoke goleki sing kira-kira jamaah soleh, utangi, dongan ora iso napa? Nyaur. Tapi wong ra pengen nyaur iku ora soleh. Ya pokoknya pikir dhewe, pokoke jelas ana kitabe. Terus قال مالك فلما أصبح الرجل حدث بهذا الحديث أهل العلم وانتشر الخبر بالمدينة. Terus قال مالك, hadis itu terkenal sak Madinah. Ini Imam Malik mbejlot sampeyan nih. Setelah peristiwa ini terkenal, كان بالمدينة أقوام بدءوا معنا في طلب العلم ثم كفوا. Dhisik koncoku ngaji ku ya akeh, bareng rodok tuwek terus leren. حتى سمعوا هذا الحديث. Terus do dengar hadis فلقد رجعوا إليه وأخذوا بالجد. Dhisik koncoku ngaji ku akeh, wis do males, leren. Bareng krungu peristiwa iki langsung do ngaji meneh. Ayo, malah kita wacana sampean ben do ngaji meneh. Jadi wong Medina ya ana bosen barang. Jadi mulane bosen iku biasa. Ngaji prei, ngaji prei. Lah, wong Imam Malik sak balane wae ngono, meneh kowe ngono. Mulane biasa ae, dadi kiai koyo kula, lagi bosen ya ben ra ngaji, engko ora kumat meneh, ngaji meneh. Engko ilang meneh, engko yo ngaji meneh. Ora usah mbok pikir, ngono wis beno. Yes. Jadi كان بالمدينة أقوام بدءوا معنا في طلب العلم ثم كفوا. Banyak di Medina orang nyari ilmu bareng aku terus leren حتى سمعوا هذا الحديث. Bareng krungu فلقد رجعوا إليه. Saiki do balik ngaji وأخذوا بالجد. وهم اليوم من علماء بلدي. Imam Malik ngendikan ini, يا يحيى جد في هذا الأمر. جد tenanana sira في هذا الأمر ing dalam ikilah golek ilmu. Bahwa alam itu terus niki iling-ilingan hadis, terutama sing kula wacana wae nggih. الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا عالما أو متعلما. Kula suwun niku piye-piye barokah ilmu niku saiki jek ana hukum halal haram. Wis arung iso nglakoni lah, sing penting jek ana hukum halal haram.